wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sugeng santen kagem warga Benat sedanten nggih. Ing griyane Bapak sinten, Pak? Gumek. Sinten? Gumek. Bapak gumek. Gumek. Sing apik lho, Pak. Sampeyan mungkin nek dipotong lho. Tak kei bukti nek gak percaya iki lho. Nggih. Oh, iki lho undangane wacana dhewe. Nggih. Pak Sopo. Iki sing wedi Bapak. Nggih, Bapak Gumek. Ibu dan Ibu Rosliana nggih dalam acara Walimatul Khitan nggih Pak nggih. Adik Ramadan Aji Ulwan Said nggih. Wis mari Pak. Mbah ora roh aku. Aku lu ndelok kok. Wes. Delok jike. Wis mari tenan. Wis papa aku je lincip. Wis. Mesti gak percaya kowe. Heeh. Pengen delok ngono-ngono ya. Delok. Nggih. Ora Joko ya. Joko sakniki nggih pokoke sing diwujudke iki bakal kasembatan nggih Pak nggih. Amin. Nggih, iso mikul dhuwur derajate wong tuwa. Cocok. Nggih, tambah pinter sekolahi. Ya bener. Nggih. Dadi bocah sing manut kabeh gawe wong tuwa. Nggih. Manut Aja ndablek. Aja kaya guri-guri iki ndablek. Nggih, mboten usah ditiru nggih. Aja. Sing tuwa-tuwa niki mboten usah. Ben ndablek ya ben wis tuwa. Masa depane wis ora ono blas. Wis kabeh pokoke. Aku nyebut sitok aku tersinggung aku dicegat to Bangku. Nah, iki kenalan si asmane sinten wae ayu? Kula. Nggih. Kula niki asmane sing anyar napa sing kawak, Pak? Sing anyar apa sing kawak, Cok? Sing miturut KTP. Wong tua meh digambar. Nggih. Namine kula Rika, Pak. Sinten? Rika. Rita iki cap wedak kayak wedak Rita ya, Nduk ya. Rika. Rika. Cedak ngeten kok iso gak ndungu. Ya wis tuwa. Rika. Ya Rika. Aku isin dingeti tanggaku iki lho, kudu tak tutupi ae rupaku. Nek lah iya. Nggih. Sing kaya Riko. Diaturi niku mawon. Nggih. Asil saking pundi wong ayu? Alah Pak, gak usah disebutno. Gak usah disebutno. Nek ngono iki tamune wong ado-ado lho kuwi lho. Kono lho Pak. Mana dibutuhno aku bingung lho. Cedake bedingin ngono lho Pak. Oh, ndi re? Kembang. Nggih. Layak wangine ra umum. Bisa kembang. Nggih diaturi podang kuning mawon. Cek monggo. Nggih. Podang kuning cok monggo. Ayo Pak, mriki lho. Ora sase. Nggih ayo Pak. Oh, bila adem mantok iku ya. Nah, dibaturi. Nggih. Mbak Ojo
orang blok atiku sangsaya bodho tak sahanane Awane omah wis ora krasa